Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sugeng dalu. Apa kabar, saudara-saudaraku setanah air bangsa Indonesia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat derajat Anda, dikasih pangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk saudara-saudaraku, hari ini hari Rabu, malam Kamis ya. Mungkin saudara-saudaraku semuanya mengerti dengan hari Rabu ya, hari yang mengasih nama oleh Allah Subhanahu wa taala, mengasih nama hari Rabu, hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu, hari Minggu, kembali lagi diputar hari Senin ya. Tentu hari ini kita selalu bercerita dengan yang nyata. Saya Joko Pingit, manusia seribu aneh, pendekar wong gendeng, selalu cerita yang nyata. Yang tidak nyata nggak perlu saya ceritakan, nggak perlu saya dongengkan ya lewat dunia-dunia medsos ya. Mungkin untuk saudara-saudaraku semuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat derajatnya, dikasih pangkat dan dikasih kekayaan ya, dan dikasih harta dan benda ya. Nah, benda itu apa saja toh, kawan-kawanku ya? Benda itu berbenda pecis, baju, celana, batu mulia ya. Batu mulia seperti ini dinamakan berlian ya. Apalagi yang dinamakan berlian itu mesti pilihan, pilihan alam ya. Juga manusia memilih ini berlian, diamond atau bukan ya. Makanya seperti itu juga air, ada gabah, ada pari, ada padi ya, ada jagung, tumbuh-tumbuhan ya. Itu namanya benda yang berwujud di depan mata kita semuanya ya. Ada emas ya. Kalau saya Mas Joko Pingit, manusia seribu aneh, pendekar wong gendeng ya. Untuk saudara-saudaraku semuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat derajatnya, dikasih kekayaan oleh Allah, dikasih jabatan ya, kasih pangkat ya, yang penting sesama umat manusia ataupun hamba-hamba Allah, kita saling menyatukan dan saling berbaur ya. Anda ingin mendukung siapapun tidak masalah ya. Yang penting jangan sampai ada kegaduhan ataupun kekacauan di Indonesia ya, gitu loh. Makanya saya Joko ingin manusia seribu aneh, pendekar wong gendeng ini selalu cerita yang nyata. Yang tidak nyata tidak saya ceritakan ataupun saya dongengkan lewat YouTuber channel Joko Pingit Pingit ini. Joko Pingit asli orang Jawa Tulen, suka cerita sing nyoto, sing cetho, sing melo-melo iso ditonton karo manungsa ya. Nek masalah dukunge sapa wae, presidene sapa wae, ora apa-apa ya. Sing penting Indonesia iki duwe pemimpin sing bener ya, ora sing beler, sing bener ya, sing ora gelem korupsi, sing ora gelem ngapusi, sing ngerti kerjane bener. Nek ana raja berarti ana mantri mentrine, nek ana menteri berarti ana patih-patih, nek ana patih berarti ana panglima perang-perange ya. Nek wis ana panglima perang berarti ana murid-muride utawa pion-pione ya. Ana beteng, ana seter, ana kuda, ana menteri, berarti ana raja ya. Raja ya ana menteri ya. Untuk semuanya di Indonesia ini sebenarnya kaya raya ya. Negara-negara lain itu sangat mengidolakan Indonesia ini bahwa sejak dipimpin oleh seorang raja yang baik hati. dan lembah mana ya. Zaman dahulu itu seorang raja itu hanya 9 raja ya, tidak ada 10 raja, 9 raja. Tapi anak raja dan putri raja itu banyak sekali dan menikahnya ya tidak satu Jawa Tengah, enggak ya, ada yang menikah luar pulau, ada yang menikah di Indonesia, di sini ada ya. Makanya raja, para raja sejagat tanah Jawa itu dulunya 9 raja yang ditakuti ya. Makanya kalau saya cerita ini cerita yang nyata, nanti diaji dan diresapi dan dicermati yang sungguh-sungguh mendalam. Ojo sok pinter, engko ndak dadi wong klebinger. Engko nek wis kelep ning kali ya isik keblinger, lara atimu, lara pikiranmu, lara ragamu ya, lara otak lan pikiranmu ya. Iki sapa sing wis ngerti lan sapa sing durung ngerti ya. Apa meneh iki ameh calonan presiden ya. Calonan presiden korsine kuwi siji, ning sing nggo rebutan mbuh 5, mbuh 4, mbuh 3, mbuh 2 ya. Wis kuwi dong rebutke kursi ya. Gantine Bapak Haji Insinyur Jokowi iki kok ya. Sing milih kuwi mau ya rakyat ya, sing milih rakyat ya, sing ndonga para ulama-ulama lan para santri lan para bangsa Indonesia. Sing milih raja mengko kuwi ya tetep rakyat Indonesia. Sing jabatane dadi apa wae ya milih. Untuk saudara-saudaraku semuanya setanah air bangsa Indonesia ya, tentu yang dikasih rezeki, dikasih pernapasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Mungkin malam ini itu malam yang sangat indah dan sejuk ya, apalagi bersih sekali dan berkilau gitu. Untuk saudara-saudaraku semuanya ya, yang penting tahun 2024 ini nanti gantinya Bapak Haji Insinyur Jokowi ya, itu tergantung pilihan Anda, karena saya juga sebagai rakyat Indonesia juga memilih ya, memilih calon presiden ataupun memilih pemimpin buat Indonesia ya. Ada yang bilang saya ingin kemiskinan di kota-kota ini, biarpun ingin membantu kemiskinan belum tentu ya, belum tentu, belum tentu ya. Kalau menjadi seorang pemimpin itu tidak mudah dan tidak gampang ya, apalagi ngomong kosong tong cari nggak ada bunyinya, bunyi omongan saja ning nyoto lan nyatane ora ono. Iki oke. Sing penting Indonesia kuwi kemajuan, Indonesia berbangkit dan membangkitkan Indonesia memang tidak mudah dan tidak gampang ya. Kita membutuhkan pemimpin yang sangat jujur ya, dan pemberani. Diartikan pemberani apa? Berani membangun Indonesia semakin jaya dan semakin menyala. Jangan sampai Indonesia ini kalah dengan negara-negara lain. Sing penting negara diwae sama Indonesia baik dan akur. Kabeh kuwi mau menungso kuwi mau nek ngomong enak ning nglakoni susah. Ngono lho. Nek maido gampang. Neng nek kongkon ora maido nggak bisa gitu. Para ulama, para sing ora ulama, para rakyat dirakyat kuwi mau milih pemimpin Indonesia kuwi sing cetha, sing baik, lan sing jujur, sing iso ngomong, lan duwe seni, lan duwe budaya, lan duwe tradisi. Indonesia beragam-ragam suku, beragam-ragam bahasa. Sukune wong Jawa Tengah, sukune wong kono, sukune wong kene, semua itu punya budaya dan kesenian. Dan kepintaran manusia itu memang masing-masing. Contoh, rokok. Sak kotak kuwi belum tentu padha kabeh, ya. Sak kotak ana sing dawa, ana sing nyempluk, ana sing tugel. Nah, kuwi sak kotak, sak bungkuse rokok kuwi mau belum tentu padha. Nah. Ana sing milih ngene, ana sing milih ngono, kabeh kuwi sing milih rakyat. Rakyat Indonesia. Korsine siji sing nggo rebutan wong telu utawa wong papat utawa wong loro. Ya, korsine siji tok iki. Contoh koyok batu mulia mau sing koyok berlian ngene iki nek wis dikating, dibentuk ngene iki dadine berlian, diamond, diamond. Wong nek sing wis ngerti duwe jabatan, duwe pangkat ya, nek wis sugih tenan, wis sukses. Ana Gusti Allah kuwi mung ngeki stempel tok. Sing sugih wayahe sugih ya sugih. Wong sing melarat ya tetep melarat, ngono. Ora ana wong melarat sugih kabeh ora ana. Percaya ra? Nek menungso kuwi mau kon sugih kabeh enggak ana. Ana sing sedeng-sedengan wae. Ana sing miskin tenanan, ana sing sederhana, ana sing sugih tenan. Ning nek mati ya tetep ora digawa. Sing digawa apa? Amal perbuate lan sifate mau. Amal perbuatanmu karo kumpul menungso piye? Ngono lho. Sing ditekoki wong kuwi. Pangkat jabatan kuwi mau ora digawa nek mati. Cuma dikenang menungso urip mau. Ngono ya. Ki bapakku mbiyen dadi iki. Ki bapakku dadi pemborong, ya. Ki bapakku mbiyen bisnisnya benda antik. Ki bapakku mbiyen dadi dukun. Ki bapakku mbiyen dadi paranormal, ya. Ki mbiyen bapakku gendeng saka kono. Kabeh kuwi kanggo cerita. Lan kanggo sok cerita donya lan akhirate. Iki jek urip kanggo cerita lan kanggo guneman dibenci wong ya disenengi wong. Kuwi diimbangi. Ya kaya iki mau sing calon presiden mau kok tahun 2024 iki kok. Ngono lho. Korsine siji sing rebutan wakeh. Ngono. Mbok papat calone mau. Ngono lho. Sing penting padha-padha sak Indonesia. Indonesia harus diayomi. Indonesia ini harus diselimuti karena kita mempunyai Pancasila, mempunyai Garuda dan bendera kita sang merah putih. Zamane simbah-simbahku, zamane peperangan piye? Rebut Indonesia kuwi ora gampang. Nek ngomong gampang, lakonane susah. Untuk saudara-saudaraku semuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat derajatnya hari ini hari Rabu malam Kamis ya. Makanya kita belajar seperti ini, belajar pengajian. Ya, yang penting Joko pingin orang Jawa Tulen suka cerita yang nyata. Yang tidak nyata nggak perlu saya ceritakan. Dan ceramah-ceramah saya ataupun lab hari ini dan malam ini nge-lab tentang kisah tahun 2024 nanti. Ya. Wis ora ana. Sing penting padha senenge, omeh sing dukung iki ora apa-apa, sing ameh dukung kuwi ora apa-apa. Sing penting saling mengasihi dan saling mengerti. Ya. Sing penting sing menang sing ndi kuwi tetep nek sing menang pilihane rakyat Indonesia. Sing kalah yo aja golek goro-goro, ikhlasno lan legowono nek kalah kuwi. Ngono lho. Ya, yo aja sing benci-bencinan kuwi gak perlu. Dendam-dendaman kuwi gak perlu. Nek perlu saling bergotong royong kuwi sing apik. Kalau bisa, biarpun kalah menang, bergotong royonglah, bukan saling beradu domba. Itu yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan Nabi Muhammad SAW. Kita selalu berdamai dan kita selalu bergotong royong dan kita saling berbau dan saling membahu, dan kita sebagai rakyat Indonesia sangat mencintai Indonesia karena sebentar lagi anak cucu kita akan meneruskan bangsa Indonesia. Ada yang anak saya tanyain, "Mau jadi apa, Nduk?" "Jadi ibu dokter." "Kamu mau jadi apa, Tole?" Saya gitu. Anak saya ini ya, "Saya ingin jadi tentara." "Kamu mau jadi apa, Gus?" Begitu. "Saya ingin jadi polisi." Tak tanyain lagi anak saya, "Kamu jadi apa?" "Saya ingin jadi pragawati." Loh, banyak karena bermacam-macam anak cucu kita. Bangsa Indonesia ini akan ada penerusnya, meneruskan bangsa Indonesia, bahwa bendera kita sang merah putih, bahwa kita mempunyai lambang yang sangat kuat, Garuda Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, dan kita saling menghormati dan saling mengayomi dan saling. Nah, kebanyakannya ada yang sombong, memang itu nggak masalah. Jabatan, pangkat, bisnis kita mati ya tetep protol. Sing penting jabatane menungso. Sing dimodal nek digawa. Donya akhiratmu. Ya wis ngono wae, sedulur-sedulurku, untuk saudara-saudara setengah bangsa Indonesia. Yang penting Joko ingin selalu untuk Anda semuanya cerita yang nyata. Yang tidak nyata nggak perlu saya ceritakan. Misalkan andai kata seumpama jabatan, pangkat, derajat, ya itu tidak buat jaminan. Kalau mati tidak akan dibawa, hanya dikenang selalu. Ya, yang penting kita sama-sama orang Indonesia dan kita mempunyai budaya beragam-ragam suku dan saling bahasa kita, bahasa Indonesia yang sangat luar biasa dan bahasa Jawa. Bahasa Jawa itu bermacam-macam. Ada Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, sampai dan lain-lainnya. Ya, yang penting kita saling menyatukan dan saling gotong royong dan saling membahu. Indonesia selalu merdeka dan kita selalu NKRI dan kita selalu Bhinneka Tunggal Ika. Saya Joko Pinget selalu untuk Anda semuanya. Bila ada kesalahan dari kami, mohon maaf sebesar-besarnya. Saya Joko Pinget, manusia seribu aneh, pendekar wong gendeng, selalu cerita yang nyata. Yang tidak nyata nggak perlu saya ceritakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.